dikluntung godhong gedang iki terus dilebokno ngene iki. Ling ngulek wis semper lur tangane lur, delok ta. Nek ini gado-gado kok bumbune kacang kliru. Iya rek lho, sambele. Mantap tenan iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Banu Gomez karo Mbak Ija. Iki lho, ana wong nimbrung nang mburi ku iki wangi nggih pastel lur. Timbangan aku nang omah lho lur, mending tak rene kayak rame-ramean, gak ngono Mak. Kayak ramen-ramen jarene lur. Sampeyan ngerti ta, Banung dina iki katene masak apa? Ayo janji, jangan di-skip, didelok sampai rampung. Banung katene gawe gado-gado. Nah, saiki langkah awal Banung iki tak gawe lontonge dhisik. Soale lontonge nggodhoke suwe lur. Dadi lontonge digarap dhisik. Engko perkara liyane kari-kari ya. Wis saiki aku tak mesusi dhisik ya. Mesusi sik lur. Ademe lho nang ngene semu wiler jan wis ngere ngantuk ngene iki awan-awan. Wolok Mak, kan aku mau melu rene iki apa? Ya iya. Apa lho? Ya enak awane. Wis lho iki aku tak nglontong dhisik ya lur. Iya. Aku ki wingi iki ndek biting ki. Wah, kae kemana to lur? Iya iki apa? Nak lur iki wingi tuku biting nang gone pasar lho. Ana wis tugelan ngene iki. Iki ajal-ajal nyoba ngurupno keren. Yo cek iso ngurupno keren. Jungkelno. Lho, wis iso ngurup Mak. Heeh, dijungkelno. Wis. Jungkelno sik, engko nek kobar genine dilebokno. Tuh. Aman, guys. Oh, pinter ya Ija rek. Tuh, ngene lho lur, gawe lontong iku lur. Dikluntung godhong gedang iki terus dilebokno ngene iki. Ning aja diseni bek engko nang sak dawane godhong diseni beras kabeh. Ya engko ora iso mekar. Ngene tok sik, terus diukur digedhek-gedhekno ngene iki cek nonoto. Lho, iki separo, diisi separo ngene iki. Terus dhuwure dibiting meneh. Sing jerut iki dikethok. Nek ayu. Lho, wis ngene iki lur. Kaya wong mepes ya. Wes lho iki karo ngenteni banyune lontong umop, saiki tak kandhani lho. Iki kate digawe bumbu kacange gado-gado. Bumbune Merkur Mayar, lombok gede, bawang putih, godhong jeruk, godhong salam. Terus iki sambele didhewekno engko godhong digodhog dhewe. Sayurane iki lur lho. Pepak ya. Ana wortel, kacang, timun, gobis, tomat, cambah. Ana selada lho, iki tahune. Saiki tak goreng kacang dhisik, terus engko diulek. Wis lho iki umop, saiki dilebokno lontonge ya lho. Ngene iki teko dilebokno ngene iki ae lur. Wis lur, wis ngene ae ditutup. Kacangnya digoreng sik ya lur. Kacang iki anjen kacang abang lur, dadi kaya ireng ya. Nah, iki kacangnya wis mateng lur. Saiki karek bawang putih niki digoreng lho. Engko nek bawang putihne wis setengah mateng lomboke dijegurke. Aja bareng ndak garing lomboke. Iki lomboke lur, lho jegurke ngene iki. Wes ngene iki dilup-lup tok wes mari. Entas ya.
iki lur iki nggodhog kentang. Ki ndoke digodhog sik lur. Oh, kemarin ndok ki nggodhog kentang. Wis lur iki mang ndoke wis mateng, saiki kentange digurke ya. Iki mang tak ganteni banyu lur, bentuk banyune ndok ya. Wis lur iki bumbune gado-gado tak ulek sik. Oh, lombok pegang putih tok iki sing diulek. Nah lur, iki gubise tak rajangani sik yo. Mak iki tumbak kari ayo. Yo, dirajangi dhisik ae ya, kok dibakari. Oke, siap. Nah, ngene lho lur, kacang iki masih ra lembut-lembut ritek ya lur ya. Lek ngulek wis semper lur tangane lur, delok enta. Nek kacang iki diulek soalnya bulet ae ngene iki. Ora apa-apa ya. Men mahane ana kenyil-kenyile kacang. Sing penting kok rasanya mantap, Mak. Jen, wis ngene iki wae ora apa-apa. Wis lur tak soke ngene iki ya. Nah, coweke digawe ngulek kentang. Iki ono campurane kentang barang iki lur. Gancek ngene iki lur, terus diulek. Iki kentang iki sembarang lur, arek digoreng ya oleh, arek digodhog koyo Bandung ini ya oleh. Selera. Nah, iki kentang sing tak ulek mau lur, tak kei banyu dadi koyo ngene iki. Ben ora atos engko nek dicampur ben gak kaku ya. Wis lur, karek iki seladahe. Iki seladane tak irisane ngene iki nanti diumbah. Dipilih ngene lur, bek engko kuwatir ana kotorane lur. Tuh. Untuk dicuci. Ngene kan enak lur, iso dipilahi lho, lek koyo ngene gak usah digawe. Ngene lho lur, dipilahi ngene iki, sitok-sitok ngene iki. Soale kadang nduk sela-sela ngene iki ana pupuke lur. Kaya sekem biasane ngono kuwi. Wis lho iki bumbune kacang tak kothoke dhisik ya. Bumbune gado-gado kok bumbune kacang kliru. Iki dilebokno ngene iki. Tutup ini lur. Cok lali kentang sing diblok mau ya dilebokno pisan. Nah, iki gula abang lur. Wis ngene iki lur, bumbu gado-gado iki gampang to.
Dikothok, diudek-udek, dikei bumbu wis ngono ku wae. Nek ra poso kaya dicipi, berhubung poso rasa dicipi kira-kira wae. Wis Lur, ngene iki wae ya, digodhog sampe mungkal-mungkal. Nang saiki dibumboni dhisik ya. Mari dibumboni ngene iki nang santene dijegurke pisan. Iki santen kanil iki Lur. Oh. Sing kental tok, sing dijupuk. Lur, wis mateng iki Lur, wis mari karek ngenteni buka Lur. Tapi engko dhisik men, aku sik gurung goreng kerupuk men. Goreng kerupuk gado-gado karo nggodhoki sayuran. Pancen sengaja tak kira rada sore Lur, ben kok nek buka iku sik fresh ngono lho ya. Goreng tempe ini, Mak. Ya iya, tempe ambek kerupuk ambek emping mlinjo. Wis Lur iki lontonge ya wis mateng. Lho, kandhani kan. Lontong ini dikerjakno dhisik dhewe, saiki wis mateng. Dawa lontonge. Lontong ndak pocong. Lontong iki. Nah, Lur, wis mari Lur, lega. Lho, lontong-lontong barang wis mari kabeh mateng kabeh. Karek nggodhog sayur iki terakhir. Alhamdulillahirabbil alamin Lur, wis magrib iki. Sik Bandung tak ndonga dhisik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Nah Lur, biasa. Bandung iki nek katene buka setengah jam sadurunge mangan mesti ngombe nodem dhisik. Soale nodem iki sing mengatur gula darahne Bandung stabil, normal ya. Bandung semenjak ana nodem iki Lur, gak tahu kecolongan gula darah munggah Lur. Dadi gula darahne Bandung iki tetep stabil. Soale nodem iki herbal teko ekstrak buncis karo daun kelor. Aman kanggone awake dhewe. Nodem iki herbal tapi hebat ngono lho Rek. Wes Lur ya, iki wis magrib. Alhamdulillahirabbil alamin. Bandung iki mang wis batalno poso Lur, soalé ngombe nodem iku mau ya. Saiki langsung ae mangan ya. Wah enak iki Lur, delok-delok. Gado-gado Surabaya iki yo mantap Rek. Lho Lur. Ya Allah Lur, enake ta Rek. Iki brambang gorenge. Iki emping melinjone. Terus iki kerupuke Lur. Lho. Wis monggo do Lur. Mantap iki Lur, gado-gado Surabaya ya Mak ya. Iya Lur Rek, masih nang Jogja iki gado-gado Surabaya iki. Monggo nggih Lur nggih. Monggo ya Lur. Iki Pak Be gak melok Lur, Pak Be buka mbek Mas Bam nang omah ya. Iya Rek, lho sambele. Mantap tenan iki. Banyak Lur. Lontongnya barang enak. Monggo Lur. Enak ya, Val? Enak pol Mak. Mantap pokoknya. Senenganku niki Lur. Ya ora biasane ngene iki aku tuku nang ngene kriyan kono lho. Enak kaya ngene iki. Ngene iki nggak ada kudu ya, Mbak Mak. Nggak akeh. Apa ini buka kaitan ngene iki masih ket mangan pertama ngene iki.
Potong sik kuareken Mas, yo ngombe yo mangan kok dilungkas ngono maneh. Kadang-kadang saya kak, wis gak Bu, wis warek, dilungkas embo maneh. Ini mau kerupuk lagi? Mau kerupuk lagi? Oke. Sebut ta? Itu. Ada? Makasih. Enak mah. Dek. Mbak Elis kudu sampe embo iki mang lur, lho entah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis parek kabeh lur. Alah suweger temenan. Mangane akeh sayur-sayuran ngene iki enak ya Fel. Pol pokoknya. Alah temenan seger lur, temenane adek mangan kebok sayur terus nang wetenge pasek. Oh. Mari poso sedina mangan sayur-sayur kok lega ngono. Iya. Ya wis ngono wae ya dolar, wis cukup sakmene videone Banung, donga dinunga wae. Tak dongakno dulurku nang diwae nggone, mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan atau lainnya barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.